Sugeng dalu Mas Agung. Mangayu bagya mugi-mugi menika pinaringan keberkahan. Amin. Rezekine saya lancar, Amin. dipanjangkan umurnya, Amin. dimurahkan rezekinya. Lah yo ngono to Pak Beh. Gak. Mesti ngentai. Mesti ngentai. Awake dhewe niki cah nom-noman Mas Arif. Nggih. Ksatria Wasis menika disepuhi dening Papi Ludiono. Nggih. Nah, Mas Agus, Kendang, Terus Pak Wawan. Pak Wawan. Lho, Pak Wawan Izin. Oh gerah. Nggih, Nggih. Pak Wawan. Nggih, nulat para sepuh bini sepuh. Nggih. Nyonto panjenenganipun Pak Menpier kalih Mak Jangkung. Anggene semangat melestarikan budaya. Nggih. Lho, dadi awake dhewe ampun ngantos kendhu kados Satrio Wasis nika sampun digekne wadah kalih panjenenganipun Bapak Men. Ya. Menika kedah dipun uri-uri, ampripun lestari. Ngaten. Nggih. Wah, jan. Pokoknya semangat. Mengko job jaluk Pak Alek, jaluk Pak Yudo, jaluk Pak Budi Bebek, kon goleke job. Nah, Satrio Wasis ben tambah laris. Amin. Nah, Bakune semangat nggih Mas. lah nggih no, Nggih. wong nyatane awake dhewe niki cah nom-noman. Nggih. Wong niku Pak Men kados panjenenganipun Sak Yudo, Pak Alek, Pak Budi Bebek, Pak Menpier, Mak Nggih. Jangkung meniku mesti ada masa per masa. Nggih. Sebelum beliau-beliaunya menika sukses mengenyam pada napa niku profesinya masing-masing mesti biyen tahu ngalami rekoso. Lah yo ngono ta Pak Mbah. Nduk meniya ngono kanca barang. Kok ngentai. Iya, kene iki yo ora ngenyangi kaya Pak Alek lho kaya. Lah kowe kan wis sugih to. Jare kowe di pabrik gula. Ora wi penyakit. Oh, penyakit. Penyakitmu apa to Pak Mbah? Kencing manis. Oh, kencing manis ki nek ngerti wong manis kudu kencing. Yo ora maksudnya biyen kakek mangan gula. Oh, tak kira nek matur nuwun ugi kagem menika Pak Asmara Santo. Nggih. Oh, nah, Pak Malik official Putri Mas Abrisam. Pak Bimo, oh nggih Pak Bimo rawuh. Tepi-tepi saking Oh nggih. ya ampun Pak Bimo, tepi-tepi saking putih Pak dalem ini. Tak kira nek wis ngerti. Belut. Belut. Pak Tarno. Pak Tarno. Oh, Pak Tarno ya ampun. Oh, Pak Tarno nggih. Mbah, Pak Tarno. Pak Tarno sapa? Bim sah Bim. Aku ki ora nek sing kenal jelas nek kene iki. Lah kok iso? Lho karo Pak Men piye perkarane ya adol gabah lho. Rumah samu kenal perkara seni kok. Alhamdulillah matur Nggih, nuwun. matur sembah Wong nuwun. gadah kerawitan iku terus biasane pendopo niki. Pendopo. Nah, biasane pendopo terus wong nyatane nek latihan mangan yo ora Nggih, keri. ora keri. Wong yo nyatane Nggih. juragan gabah. Nggih. Nah, Mas Jangkung tesih wungu. Nani kok. Nggih. Iya, ayune masalah. Iya, iya. Jan. Lho, Iya. ngene iki karo mampir ning gelang e, kremcang. Iya, iya. Heeh. Omong ta, Mbah? Apa ngono? Omong apa? 75 menit ae. Apa? Wotoe nek kok kene iki ra seneng-seneng. Nggih. Ya napa nggih? Nderek donga ini malam suran Terakhir niki kalau niki. Ya, jenengan dalang terakhir wonten mriki. Ya ora, Ora masih ada ngono. selanjutnya. Maksudnya untuk tahun ini. Oh, Kok nggih. tahun ngarep Mas Fahri, Nggih, Mas Roni, nggih. Mas Yoga, Nggih. Dalange kathah niki, Kathah. dalange kathah. kok Mas Didi, Nah, Pak Alek, Nggih. Pak Budi Bebek. nggih. Nggih, wah. Oh, nek perkara banjol. Pak Perkara Babe, pengalaman. Pak Babe, Pak. Pak Babe anu, Pak Babe Abah Goces. Situ Laju. Situ Laju. Aku yo wayang dalang. Mengke closingane papi mengke. Oh iya. Ruat. Ya, ndang ngomong-ngomong. Nggih pun to Pak, kula sing omong sing apik-apik Yudo yo wis kaya ngono, masalah yo pangeran Solo. Oh, Lah nek kene iki dia bengi toprakan. ya. Dia bengi toprakan. Iya. Kayak tokoe sapa to, Pak Be? Dia bengi. Tokoe apa? Tokoe toprak sing dadi ratu dia bengi lho sapa? Sing dadi ratu kok. Heeh. Sing dadi ratu kena Yudo. Karo sapa? Karo Pak Yas. Kuwi gak yo Purboyo karo ngapain to. Wi 16 17. Aku ndak bengi melok 17. Ora usah tipu. Ora ragu ya. Pokoke Pak Menpier tetap sehat. Nggih, amin. Amin, Usahane lancar. Amin. Gabahe yo ora mandek lah. Ah, Atur. keren kok. Bar gabah terus jagung. Jagung.